Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Oke, pada kesempatan kali ini kita ikutin orang ojek jagung ya. Ojek jagung lah. Di lahan yang begitu datar. Ya. Sebenarnya tempatnya sangat datar sekali, jadi tantangan kali ini hanyalah nabrak tebon ya, nabrak. Tidak ada tanjakan-tanjakan ya. Oke bro, selamat menonton. Kolar apa-apa. Brodol loh. Ya mau enak menen alpote. Ya alah. Kempuken ki jek ndang belajar kayak apa? Goling. Kandi ki jerene. Iya. Nabrak tebon tok. Jadi wis bentuk di terawang-terawang kayak ini pakai streng ya atau ditebang. Jadi memudahkan untuk ojek. Lambok. Entuk duit mbok apa ngene iki kok? Iki sementara iki tabel motor asli. Nggo apa? Tabel motore. Apane le motore? Kenapa? Iki ganti seker. Ini bajungkel kayak sekop. Iki sementara iki dibu modali motore sik. Oh iya, sementara nggo modali motore sik. Pokoknya nek entuk nggon lenah, nggon datar kaya ngene iki. Bagine tukang ojek iku beruntung banget ya. Mergo biasanya itu di tempat-tempat jurang yang ekstrim ya. Tapi ini sangat dimudahkan sekali dengan ditebangnya tebon-tebon ya. Jadi wis dibentuk dalan-dalan, jadi gampang oleh ngojek karunge ngono. Lumayan. Pokoknya cenderung nggon datar nih tinggal pesta tukang ojek. Ah, lebon apa-apa ta? Iya. Angger cenderung nggon datar ora kaya pesta lah tukang ojek iki modele. Pesta. Pokoknya angger nggon datar, wis dinggo ramon tukang ojek. Cowopet numpuk iku. Wet. Gak oleh mati. Jadi ditumpuk plek ya langsung melayu ngetitir. Jalanane yang iki Mas, tukang ojek. Iki lho nyantol tunggak iki lho Mang. Delon, iki lho
tunggak iki lho. Mak copekrak ngono. Resiko itu kan bandang ini ki. Melengker kuwi. Bentar. Aduh, lho. Nabrak tunggak yo langsung ini lho. Yo. Lho, sak tengkas. Sithik. Lho, sak tengkas. Oke. Karo ideki sik. Iki ideki kon dhuwur kok lagi dijejeg. Sik. Lho, melengker iki nabrak tunggak iki. Iki nek ra linggis kayak iso ta. Anu batore bukan mulih. Juga linggis. Yang melengker kaya ngene ya. Iki menake dokno sik, idek kono rono, engko lagi dijejeg kok ngono. Tek maine kali. Bleset. Nah, orang nyeleh motor sik jelu. Ndak atasi gitu. Sadik. Gampang kok, Mas. Resiko nang bandang ini ki. Iya weh. Terakhir nabrak tunggak masalah ya. Kadang-kadang ini ketemu apes yuk. Iso nabrak tunggak, jagangnya melengker. Yes. Tapi yo tetap semangat tukang ojek cek. Hitungan menit to lho wis oleh sakmene kae. Soale panggone lowempar. Oh enak. Paling resikone nabrak tebon, nabrak tunggak. Hitungan menit wis entuk 200 sih. 100, 200 ya. Tekan. Mas. Berat. Cak tambahin iki lho. Entani iki lho. Tadi pakai. Ya dipeki entani tas iki lho. Jagangnya anu. Remnya melengker nabrak tunggak. Kita sini ya, Melengker. Nabrak tunggak. Anu, rem ngarep. Rem guri. Yang itu guys ya. Siprak kok. Sing tombelin ya ini. Ini ki modelnya bareng apa piye? Sak-sake pira niki, Mas? 5.000. Sak-sak 5.000 iki. Neng lokasi. Langsir 7.000 nang lokasi 5.000 iki. Ceritane iki ngono ceritane. Oh, tabrak tunggak kae. Raketan cuma tebon. Ketutupan. Ora manggo. Ketutupan tebon. Kudune nglinggisi wi. Iya leh kan gisi Kak. Matasi. Ngono ku lho anggere ora nek blangkrake nang juga joweru ngono ku lho. Kalau wae kayu kaya Pak Lurah kalau. Montore cek halus ngene kok. Nggih. Montore cek halus. Halus lho, motor ojek jere. Ganti rencana mbok wor. Ora. Bisik. Eman yo. Man. Ora apa nak arani ngono kae. Ora ramah lingkungan. Berisik jere nek digawe nalpot wor. Ben rontok sangar saithik. Iya ya. Montorku rasane ya iso ae golek duit. Montore kemendeng kaya kobong.
Blangkrake wayu kayu jane men untuk cetek. Hah? Kurang cetek ya iki ngangkate Sing ngarep, Pak? nyantol. Ya ngarep. Besar. Ada ya man. Kalau sik loro. Iya. Ada ino, masa arep mbok asaki. Iki nek sak-sakane iki wegah jane ngene iki. Wegah ya. Wegah lah. Ya ben bagiane sing ngasak kok. Iki munggah aku mana sih sing tok. Ah. Kok ya mikir ngono bareng lho. Gak seru kene iki. Lokasine kepenakan. Tangan-tangane nggur nabrak tunggak karo tebon iki paling. Iya. Wes. Aduh, ger. Dan iki karo ngantuk. Karo ngantuk. Iya. Iso ta? Yo. Nyetir lho karo ngantuk jirine. Saking penake lokasi jire. Nyetir karo ngantuk lho.